Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alladzi hadana lidinihil qawim wa akramana binuri taufiqihi ila siratil mustaqim. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karim wa syarif wa addim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Salatan takunu li kulli usrin yusra wa li kulli hammin faraja wa li kulli ta'in dawa'a wa li kulli saqmin shifa'a wa ala alihi wa ashabihi wa barik wa sallim amma ba'd. Kunjuk datang para kiai, para alim, para ulama, sesepuh, binisepuh, langkung-langkung panjenenganipun Bapak Kiai Syamsul Huda, ugi panjenenganipun pengurus MWC Nahdlatul Ulama Kanor ingkang kula wau Bapak Muslih dipun wakili. Ngapunten Yai, kula panggil bolak-balik tapi supaya asmane jenengan. Ingkang kula hormati Bapak Kepala Desa, dalam staf perangkat, dalam para kiai-kiai sanesipun, mulai saking kiai masjid, kiai musola, imam masjid, imam musola, ingkang boten sakit kula sebat setunggal-setunggal, ingkang estu kula hormati, kula takdimi. Ibu-ibu, langkung-langkung ketua muslimat kanor, oke, ketua fatayat, ketua muslimat fatayat ranting sekecamatan kanor, ibu-ibu, bapak-bapak sedaya ingkang rawuh wonten kalodhangan siang menika, ingkang estu kula hormati kula mulyakaken. Alhamdulillah, siang menika kita tasik dipun panggihaken Gusti Allah. Senaosa niki kula jane nggih dereng patek sehat, suarane sek minal entain wal koretin ngeten niki. Dereng mari-mari sedungane mawon muga-muga waras. Panjenengan nggih ngoten kula dongaaken muga-muga sehat lahir batine, kathah rezekine, panjang umure, lunas kreditane. Alhamdulillah. Kaping kalih selawat salam monggo kita aturaken dhateng Kanjeng Nabi. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya niki estu-estu diakoni dados umatipun Kanjeng Nabi, mulai wonten donya menika ngantos benjang ruwet dateng dino kiamat, sampai benjang teng ororo mahsar, selalu dipun naungi pertolonganipun Kanjeng Nabi. Amin Allahumma, amin Allahumma. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli ala Muhammad. Merko do kurang solawat ing akhire uripe ora nikmat, gampang kecegur maksiat, uripe dadi ter muni bareng to, uripe dadi ter sing tak jaluk wong muslimat. Pas ngono iki muni bareng muslimat ngono, ojo mikir dhuwit winginane wis kasep. Ayo, sing tak jaluk wong mus, hayo padha ngakene salat supaya tentrem atine, selamat donya akhirate. Salawat, ayo salawat, wong Gusti Allah wae.
Ayo muni mbah. Solawat, ayo solawat. Wong malaikat wae pengen ayem, ora kompak moco. Pengen ayem, ngono. Pengen tentrem, pengen meteng. Pokok pengen barokah solawati sing kata alhamdulillah. NKRI harga solawat sampai taubat sebelum NKRI harga muslimat sampai fatayat sampai mati. Amin Allahumma. Moga-moga istiqomah. Alhamdulillah. Ngeten iki jane apalno yo. Aja lagu asline ae mbok apalno. Apa aku kurang gati? Apa aku iki kurang sayang? Pindah muslimat fatayat kok. Ape nang sawah selawatan. Ape nang Tegal muni bareng to. Ape nang sawah? Ape nang Tegal? Ape nang pasar? Ape adus? Selawat to wong sak urunge adus ora apa-apa kok. Nggih to? Ape nyancang wedhus? Selamatan budal ngasak. Mosok muslimat ngasak bareng to. Aja bangkrutno sing duwe sawah. Allahumma shalli ala Muhammad. Helek ngasake tiba keren-keren ya ora apa-apa. Lah ngasak sak niki mboten kok. Wong karo sing di sawah tambah akeh sing ngasak kok. Lah wong budale macak menor. Bengesan, atik duwe nomor telepone sing ngedos. Apa gak bangkrut? Allahumma shalli ala Muhammad. Ya nggih, ditata nggih Bu nggih. Soale wong urip niku ngeten. Ora mok urip teng donya tok. Nek donya niku gampang. Wong nang donya mawon nggih to. Sing repot, sing ribet niku sok lek wis mlebu kubur, berangkat teng alam akhirat. Sing apik ya oleh kon donya, elek ya gawan kok donya. Lah donya iku jek enteng sampean jek iso apik, kadang ya jek iso elek, bar elek tobat balik apik nang donya. Lek wis mati ra iso apa-apa. Ayo buktekno. Ning donyae muslimat fatayat terewet bojone ning omah dipisoi ae. Pak, ngene iki piye? Kowe dadi wong lanang kok ra perasaan. Tangga ngarep omah tuku vario anyar. Pojokan nguri tuku minyo anyar. Aku itu di bojo nem yahene yahno kok terima mbok kayak gelang-gelang karet. Sing lanang karepe ya pinter ngerayu, karet kan tambah awet to mak. Awet-awet nggon cetet bato embo piye. Ya Allah, iku ijek iso tobat njaluk sepura bojone. Lha ngene to? Ijek iso tobat teng Allah mergo ijek urip, tapi lek wis mati ora iso apa-apa. Mulane ayo ditandur niki. Teng donya niku nandur mulane Kanjeng Nabi dawuh, "Ad-dunya mazra'atul akhirah." Donya iki sawahe akhirat. Nandur. Nandur apik bakal tuwuh. Ayo muni bareng, nandur apik tuwuh. Nandur elek tuwuh. Mulane jarine wong Jawa dalile, becik ketitik Allah. Ngene ya udah hafal ya kok gelem nampa dhuwit kono kene. Wong ya hafal dalile kabeh jenengan iki Jawa napa Londo? Londo apa Jawa? Jawa. Lah iya, ayo dibaleni neh, becik ketitik Allah. Nandur rawe tuwa, rawe nandur pari tuwa. Apal to? Apal. Iki dalile wong Jawa ning ora nyalai agama.
padha kaya konsepe Kanjeng Nabi, padha kaya ajarane Gusti Allah. Alhamdulillah. Amin Allahumma. Es eling-eling sok ben neh ngriwayah pilihan kok ana pil-pil ana ngendum duwe apalno becik ketitik. Becik. Eling-eling anggere ape dindumi ngono kok muni sik becik ketitik. Ngeten nggih. Ha mosok njenengan banget tenok. Ha sing nyalon kiyaine karuan Gus Nafi lho. Ora mau pilih perkara gak ngendum dhuwit banget tenan. Mbok yo lek kira-kira kiai niku wis ora sambok pikir. Sopo sing nyalon sapa yo? Gus Nafi. Ya wis dhuwit enek renek pokoke tak coblos tenan yo tenan. Mergo milih kiai ngurmati kiai, lek kiai sing dadi insyaallah dienggo ngurusi pondok, dienggo ngurusi agama. Ora ngira kanggo dhewe, wong kiai niku jiwane bukan untuk pribadi, tapi balik teng pondok, balik nang anake wong akeh. Alhamdulillah. Lho kula piyambak ngoten nek Bu, lho kula iki bendina ngaji. Elek-elek yo ora tau prai ngrino wengi. Dek bengi komblora sakniki teng mriki mangke dalu malih sampe poso niku lagi prei. Lah dipikir dhuwit lak ya akeh to. Lho nggih to. Lah tapi ya ora kanggo dhewe lho. Bangun pondok ya tak bangun dhewe, ra tau njaluk sumbangan. Wayah butuh gawe WC tak bangun dhewe. Niku ya dhuwit kok ngene iki. Lah dene engko ora leh sangu ya tukangku ra bayaran ngono. Loh, artine lek sing dadi kiai insyaallah kanggo ngurusi agama, nggih napa mboten? Nang pondok kados mbayai Samsul Huda ngenten iki lek ya butuh dana to ngenten iki. Lah kira-kira umpama kok gak enek sing ngekeki ngoten lek ya bingung bangun dhewe to. Dadi lek kiai dipilih insyaallah mangke ya diurusi, DPR e kok ngono kok. Mbah Samsul iki Gus, piye Gus? Wis dadi diurusi Gus proposale butuh bangun. Ha iki ya wis wayahe ngecat iki poso. Tanda tangan surat medun mergo padha kiyaine lak ya manfaat to Bu, manfaat to. Lah engko nek lurah teng desa aja golek kiai, biasa kok Pak Lurah ngene kae pileh. Mergo napa teng desa niku kanggo umum, ngoten nggih. Sing penting ora kiai ning seneng karo ki. Buktine apa pengajian rawuh. Nggih to. Engko mencep modelmu. Pengajian teko. Nek nek lurah ora seneng pengajian, lho pengajian ra teko. Angger wayah aroma manis gulane Jawa. Enggak. Lho nggih napa mboten? Ayo dititeni malih ilmune wong urip nang donya niki padha kaya nandur. Jenengan saiki muslimatan fatayatan, berarti ibarate wong sing nandur, nandur apik nggih mboten? Ayo yuk muslimatan, yuk muslimatan. Iya, aku yo ngemeno kok, ming ngemeno. Wesuk wes bar masak gawe sarapan bojone dipamiti, Pak. Aku engko delok kat bedal muslimatan. Engko nek kapan aku rung mulih kok mendung pemeane entasi. Budal, nggih to. Lah bojone yo rido kok, gak popo, Mak. Yo nang budal aku ikhlas, aku gak iso melok, aku tak tunggu mah, aku tak seneng sawah. Kowe melok kegiatan muslimat fatayat wis tak ridoni. Sing lanang oleh swarga, sing wedok yo oleh swarga. Alhamdulillah. Nandur apik kok. Nggih, Bu, nggih. Ya, tak takoki. Ngene iki jenengan teko kesel napa mboten? Kesel apa ora? Asline ya kesel tapi ya dimpet mergo golek ganjaran. Nggih napa mboten? Kesel wong jongok delok to. Ana sing miring rene, miring rono. Akhire ndelojor mbahe keselen kok. Lho nggih to. Kesel tapi betah mergo ten pengin golek ridane Gusti sing istiqomah. Wong ngaten iki mbah ora anger wong iso teko lho. Kadang ana sing dijak emoh kok. Ayo yo sesuk muslimatan. Mek apa kok bolak-balik panganan kok muslimatan. Wong jarene barokah, barokah apa wong aku niatane nek ora ngedios ora ngasak ya ora leh apa-apa kok. Gregetno wong wis ora urun cerewet. Melane njenengan betah teng mriki, wong sing apik, tandur apik, sing istiqomah. Amin Allahumma.
Minallahumma. Bon. Berakit-rakit ke hulu, berenang ke tepian. Sakit-sakit dahulu, susah-susah dahulu, baru kemudian bersenang. Muni tokok ngene-ngene tak weh. Ngewangi suara kuntek. Baru kemudian bersenang. Tiduru-diduru detetetu. Melodine Pak Muhajir. Ngombe ndike. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Yo. Berjuang. Alah kasep kok. Wah iki cara peperang ya ora merdeka wong kasep ngene. Kudu pas yo sekali tembak. Dor. Ngono lha nek sampean ki kliwat tok. Cara tembak. Lah. Lah plurune ora kena londo ngubet kena bokong mem dhewe. Ayo berjuang, berjuang sekuat tenaga, tetapi jangan lupa perjuangan harus pula disertai doa. Berjuang. Alhamdulillah, alhamdulillah. Rintangan, rintangan. Rintangan sudah pasti ada, hadapilah semua dengan tabah juga dengan kebesaran jiwa. Atine ditata sing mantep. NU iki digrogoti wong. Muslimat Fatayat digrogoti aliran liya sing mantep, tapi gak usah muring-muring, ora usah geger, sing penting tetep melok NU, melok Muslimat Fatayat. Alhamdulillah. Nandur apik lewat Muslimat, nandur apik lewat Fatayat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Allahumma shalli ala Muhammad. Pahit rasanya empedu, manis rasanya gula. Bekerjalah, ayo jawab, bekerjalah, berjuanglah, muslimatlah, fatayatanlah. Apa ora kompak hulu-hulu nek. Ayo berjuanglah, bekerjalah, muslimatanlah, fatayatanlah, baru kemudian berbahagia. Iya, bahagia nek karek nguri diunduh nang suwarga, diunduh nang akhirat. Alhamdulillah. Amin Allahumma. Kangelane saiki. Amin Allahumma. Sok karek penake pentoh. Kula yakin wong iki kapan melok NU, melok Muslimat Fatayat, wah. Ade ora gelem nampa dhuwit sing ora jelas-jelas mau. Wes. Nek kok modelmu kok mendelik ngene to. Angger teko dhuwit ra jelas kok mendelik. Lah iku sing enak kok, Pak. Ya nek dipikir jan ya enak to yu. Wong sak omah nah oleh 2.400. Atek ora usah popo ya penak, tapi penake ning ngarep ora penake nang. Lah kira-kira pikir jenengan ki uripno pengen penak nguri apa penak ngarep? Rata wong ya pengen penak nguri mergo husnul khotimah. Padha kaya ngombe jamu lho yo. Ngombe jamu biasane lek ana sing pahit terus ana setrupe. Nggih mboten? Sing diombe pahite dikit napa setrupe ke? Pahite sik bar pahiten lagek diombene setrup. Lah ana wong ngombe obat kok setrupe ke dintekno jamune diombe ngguri kuwi wong pekok. Lho artine napa? Saiki kudu kangelan, kudu tirakat. Ora entuk ora apa-apa, sing penting slamet akhirate. Amin Allahumma. Lah nek umpama nampa ya didelok lah sitok-tok. Aku pokoknya jago iki milih iki dikeki kok iki tampa iku jek mending. Lah syukur-syukur kok sing dawuhno Mbah Yai mau. Ke ape ya keke apa ora sambek keki. Wong bateh kok ekek-ekek. Sing penting aku nyoblos kuwe. Wis nenggo balik duwe em. Ngono. Wis sumbangno pondok sumbangno pondok. Ngono. Ora kok sampean kok ora. Lah kok mau iki ngono dikeki.
Alah 10.000 kok ngongkon nyeblos aku oleh apa? Ngono. Lha niki abote perjuangan nggih teng mriki niki. Nggih napa mboten? Rintangan. Masya Allah, tapi lek gelem nyingkirno, gelem mindahno, gelem nolak sing gak jelas, insya Allah padha kaya wong tandur pari, hasile mangke diunduh ya pari. Alhamdulillah. Amin Allahumma. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Bon, mulane wonten ayat bunun sewu, wonten surat setunggal mawon. Kabeh wong apal, muslimat fatayat yakin apal kabeh. Niki gampang. Imam Syafi'i ndawuhaken ngomentari surat tunggal niki. Wong Islam niku kok kapan gelem nganggo sitok-tok ayat niki, surat niki. Niku wis cukup dadi wong bejo donya, bejo akhirate. Sitok-tok. Ora usah kabeh Quran, sitok-tok. Napa niku? Wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilus solihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis. Kok ora apal ngene modelmu? Bu. Apal to ora? Aja lali to kapan pengajianku Bu coba. Ya ngono. Bu. Surate wal asri. Eleng-eleng. Kenek apa ka Imam Syafi'i kok ndawuhno wong Islam nganggo iki tok cukup selamat donya akhirat. Bejo donya bejo akhirat. Iki endek apalane gampang, tapi sing angel prakteke. Ana muga-muga kula njenengan iso kabeh amin Allahumma. Soale kula dhewe yo cek belajar ngapalno ayat gampang, maknani ayat gampang. Loh sing paling angel nglakoni nggih. Wong kula ning omah kalih bojo kula sering dingoten kaya, "Pak, kowe iki kok tak pikir-pikir kok kaya gajah diblangkoni." Dikonokno. Kowe ngenyek aku noh. Ora kok tenan kok kowe kaya gajah diblangkoni. Lah piye? Perenggahanmu ngecuprus tapi ra godak nglakoni. Artinya napa pancen wong ngomong ku gampang. Saudara-saudara, mari kita ape? Saudara-saudara, lek enek duit ora jelas aja tampa. Ku gampang ngomong, aku iki praktekno ya bingung kok. Diparani calon gak tak tampa piye? Ora tak tampa kok sing mara akeh. Lah iki sing tak coblos sapa? Ape tak tampa kabeh sing tak coblos sitok kok kaya wong kanor aku yang ngono. Ya angel tantangan ngeten iki. Nggih. Umpama kok ora wonge kadung mara lho bingung dadi nyocokno omong karo praktek niku jan wangel banget. Melane kadang kala nggih bingung kula niki piye ngeten mawon. Calone tak omongi kula trima tapi mboten kangge kula niki. Lah kangge napa Gus? Tak lebokno pondok ngoten. Dadi umpama kok ngekeki kabeh coke teko tung kathah Bu. Nek kiai niku ora sitok loro ning kakak. Nah presiden niku kubu Jokowi ya mara, Prabowo ya mara. Lah ngono piye? Apa tak tampa sitok wong toke Prabu Paya Mara. Lah kok tak tolak, ya tetep monggo ya ikhlas ya ini. Piye ngono iku? Ya tampa kabeh. Loh, tapi ana akate. Tak tampa kabeh niku ana akate. Masalah coblosan mbah lho ya. Aku milih awakmu gumroh, aku gak milih ya gak roh. Sing penting kowe ngekek iskarp aku ngomong. Mergo ya urung karuan aku milih ndi wong bojoku ora roh kok. Pak, sampean nyoblos ndi? Nyoblos kowe aku ya ngono. Dadi kula milih sapa ni bojoku mboten roh. Pokoke budal ning TPS wong loro. Ayo, Dik, antri, kowe daftar nggo ngarep, engko aku nggo mburi. Ya padha nyoblose, tapi ya kowe nyoblos ndi, Pak? Rahasia. Sing penting aku nyoblos tidak golput karena ini hak warga negara harus nyoblos tidak boleh golput tapi sapa sing mbok pilih rahasia nomor siji pun nomor lu rahasia sing penting pokok aku melok kiai-kiai sing sepuh nong di kiai sepuh tak tutno Mbah Mun Mbah Anwar tak tutno. Nah ini ku mergo wong santri kok melok kiai tapi aku moh kampanye saudara-saudara nyoblos iki moh penak netral. Nomor siji yang ngundang, nomor loyo ngundang.
Melok nomor siji tok aku ora diundang nomor loro. Melok nomor loro ora diundang nomor siji. Nek netral siji yang ngundang, loro yang ngundang, amplope dobel. Loh, artine napa? Ayo dipikir, sing halal yo dihalalno, sing haram yo tetep diharamno. Ning aja tukaran. Amin Allahumma. Mun sak niki mboten, beda pilihan ya tukaran. Kadang kiai padha kiyaine ya tukaran. Aku bingung. Nang HP njenengan delok. Nang HP niki Pak Lurah, sing tukaran niki mboten wong biasa. Tingkat kiai padha kiai. Nggih napa mboten? Penceramah karo penceramah, ustaz karo ustaz tukaran. Ngelokno sing kono, ngelokno sing kene. Lah nek wis kiai kok tukaran ngelokno kono-kono kene. Iki apa bedane karo blantik? Lha nggih napa mboten? Miris, ojo tukaran. Beda pilihan niku ora apa-apa, demokrasi njen kudu beda kok. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Ya Allah, wong demokrasi ku beda. Lek ora beda berarti ora demokrasi. Tapi ojo tukaran. Lah niki pun aman, jarene Mbah Yai wau mriki kanor aman, ayem. Bar pilihan bar yo bar, rukun kabeh, nggih to? Lah sing elek yo mok iku mau tok. Iso ninggalno ta ora taun ngarep. Lho delok to iki modele wajahe angel iki. Wong penyakit dhuwit iku jeneng angele ra ukur. Mulane Kanjeng Nabi sampai dawuh hubud dunya raksu kulli khati'atin. Seneng donya, seneng bondo donya kok nemen dilebokno ati, ndadekno pokok pangkale kerusakan. Rusak. Nggih. Kula iki sering dipesen kali guru kula. Nggih termasuk Pak Imam Hajir niku marospo ya guru piyambak. Kula mbiyen mondoke teng mriku. Bareng suwe-suwe ora boyong kok kecantol anake. Nek ora mulih sampai saiki. Didhawuhi le, dalem. Awakmu wis mulai ngaji bolak-balik lho ya ning njaba. Tak pesen sitok tok. Napa niku Mbah? Jaga ikhlasmu. Lho. Tak kira jaga ikhlasku gampang, Bu. Angel. Aja krana donya. Aja krana gemerlape donya, aja krana dhuwit, aja krana amplop angel, Bu. Aku tau ngaji nang Ngawi pertama, anyar-anyaran. Diundang nang Ngawi. Ngono iku jenenge pengajian anyaran, Bu. Tak pi aduh, iki ngajine aduh nang Ngawi, mesti amplope kandel, lho. Kok gak iso ikhlas aku? Bareng budal pengajian tenan teko Ngawi, bareng ngaji medun salami karo panitia. Rumangsaku mombol-mombol ya bek ngono amplope leren ning pom. Ayo Pir, napa Gus? Ngisi bensin, beki pul. Bareng ngisi bensin pul totale dhuwit 300.000. Amplop tak buka isine 20.000, 1.000-1.000-an. Layak ketoke kandel lah isine kok 20. Ngono ku ning ati ya denger-denger kok ikhlas apa grundel. Grundel apa ikhlas? Lho niki pengalaman dhewe. Kula mikir bener Yai Muhajir. Apa-apa dawuh kon ikhlas apa-apa aja nek krana donya. Lek sing mbok pikir donya rusak. Rusak tenan kok. No. Jane mestine kan ya oleh akeh, tabah kecelik oleh mukur 20.000 kok. Tukang pome iki bingung adung komah ora sangu. Piye Mas ngene iki? Lah pripun Pak? Lah ora nggo dhuwit. Lho. Lah njenengan mboten butuh dhuwit kok ngisi teng pom 300 piye to Pak? Nang piye Mas ngene iki sedot neh mboten saged Pak kok sedot-sedot payen. Kuwi bingung sopir bingung pripun Gus ngeteni lah piye? Kowe kari kene opo piye tak tinggal mulih kek mek dhuwit. Ya sopir kula kesak-kesik lho budale bareng kok mulih dhewe anu. Ya kowe tak nggo jaminan. Mboten mboten purun. Ya kule piye langsung wis salat duha. Wong e matuk esuk wonten mriki ngawi ya Allah. Manten ngoten. Lain dungo ya Allah, ya Razak, ya Allah, ya Razak, ya Allah, ya dana, dana. Lah kok panitia iki sedelok ngoten ngebel. Assalamualaikum. Aku yo njawab, waalaikumsalam. Saking pundi Pak niku? Lho kula panitia ndek dalu Pak Yai. Lho. Lah wonten napa? Aku embe-embe ora roh. Asline paling ya mesti ape ngijoli mergo amplop kleru menawa. Ngapunten Pak Yai ngapunten. Lah wonten napa? Aku ya embe-embe ora roh pokoke. Wonten napa? Ngapunten Yai, niki jenengan dugi pundi?
tasik teng pom bensin. Lah pom bensin pundi? Ngawi. Lho, mulai ndek dalu angsul dereng dugi ing dalem. Bapak mulai disita ning pom bensin ra iso mulih. Waduh, ngapunten kula. Nggih, pun teng mriku mawon kula susul 15 menit wonge teko. Untuk sepuntene. Aku jane wis roh iki mesti amplop kleru aku. Tapi aku ora embo-embo roh ae. Nun sewu ya kerusek. Lah sing 15.000 nek tak dono. Niki Mak 20.000 mboten pun kangge sopir mawon. Pun wonge pamitan tak delok Bu, amplope tak delok. 20.000 jane kleru piye to? Tak wolak-walik. Lah kok ana tulisane kepada Mbah Mudin. Lah jatahe Mudin kleru nggonku. Loh, iku perkara apa? Ora iso mulih suwengi nginep ning pom. Perkara tujuane golek donya. Perkara tujuane seneng donya. Ora mikir berjuang, gak mikir nyebarno agama, tapi niate budal golek sangu. Kecelik. Ora oleh kandel lambah kleru 20.000 nginep ning pom suwengi. Kula tak angen-angen bener, Kyai Muhajir iki bener tenan prinsipe. Ketok elek ngaji wonge ya kok koyok gak wong tasawuf, wong yo nyanyi yo gitar yo. Jebule atine tasawuf banget. Sampai dipesen aja sampai ke budal gak ikhlas. Aja sampai ke budal kok motivasi mundonya. Kecelik kowe donya akhirat kebukten, Bu. Tele-tele suwengi cokoti jengklong aku. Lho niki nggih ngoten jenengan ayo perjuangna agama. Ketoke ana donya, ketoke ana rezeki, ketoke ana berkat, tapi gak tujuan kabeh. Tujuane golek ridane Gusti. Mulane teng ayat wal asri niku pertama, wong sing gak rugi, wong sing bejo, wong sing duwe iman. Ora kok wong sing iman. Lek iman berarti medit, lek iman wong sing percaya karo Allah, percaya karo balesane sangka ngersane Gusti. Elek dibales, elek apik dibales. Eling-eling wis ana pedekeki yo ngono ning arepe. Elek dibales, apik dibales. Paling langsung ditampuk karo sing ngekeki. Eling-eling angel niki masyaallah, perang teng ati. Nggih napa mboten? Tapi kok iso kok lulus, ya ikilah wong sing bener-bener diridani karo Allah Subhanahu wa taala. Gak esok, gak awan, gak rino, gak wengi muk golek ridane Allah. Nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Seringku terjaga tiap malam, seringku terjaga tiap malam. Apal yuk? Selalu terbayang, selalu terkenang, setiap malam seringku terjaga tiap wengi. Ya Allahu Akbar, esok yang mana ya Allahu Akbar. Lah Allahu Akbar yang di pak wong yo gak sholat, ngaji niku ibaratnya podo kaya Allahu. Mergopo ngurip-ngurip agamane Gusti. Ayo jal dunyo iki lho Indonesia, ora enek muslimat gak enek fatayat, sepi. Nggih napa mboten? Wong NU kalah karo muslimat fatayat kok. Nggih mboten? Tanggal tambah yai NU nggih kegiatan ngoten ijtima, paling wonge teko masjid ora bek. Muslimat fatayat bek iku ora nang kene tok, nang nggonku ya ngono. Nong Jawa Barat ya ngono, berarti muslimat fatayat ini mempunyai andil yang sangat besar untuk melestarikan agama Islam. Alhamdulillah. Nggih. Lha to lho kaya ngene iki bapak-bapak iki nek mbok itung. Lho nggih napa mboten? Nggih napa mboten? Mulane kadang kok wong sing paling akeh nerokone sok ben iki wong wedok. Mun aku ya kaget tenan tah ora ya. Tak percaya kok ya iku dawuh Kanjeng Nabi, ora tak percaya kok nyatane pengajian sing akeh ya kok wong wedok. Lah kena apa wong wedok kok ning neraka? Lah mbo. Ya dikoreksi dhewe. Ayo jal, lek gak percaya itung to. Pengajian sing akeh ya wong. Muni bareng, pengajian sing akeh ya wong. Tahlilan sing akeh ya wong.
Manakipan sing akeh ya wong. Rasan-rasan sing akeh. Lah ya iki apa sing garai? Ya iki apa sing marai mlebu neraka? Alhamdulillah. Bon, ayo nggih golek ampe iman. Illalladzina amanu wa amilus sholihat. Siji wong sing ora rugi wong sing iman, wong sing percaya Allah, termasuk wong sing ape nglakoni poso Ramadan suk niki, matuk poso sing dipanggil Gusti Allah. Dudu wong kafir sing dipanggil Allah wong sing iman. Nggih napa mboten? Ya ayuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam. Wong sing iman sing dipanggil kon nglakoni poso iman. Amin Allahumma. Amal soleh loro, apik, apik karo tangga, apik karo kanca, apik karo bolo, apik karo sapa wae. Iki termasuk amal soleh. Aja lali lho. Wong kadang mikir amal soleh ki mung tahlilan, salat, poso, mboten. Nah, sampai sholat bolak-balik Allahu Akbar. Nah, tapi kalau tonggo gak ape, yora soleh wi jenenge. Sholat dulu, salam lengan, assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Maknane, dungak no tonggo sing tengen, dungak no tonggo sing kiwo. Lah kok gak ape mbek sing tengen, gak ape karo sing kiwo. Berarti urung wong sing nglakoni amal sholat. Dulu. Sholat lah yuk meneng Allahu Akbar bismillahirrahmanirrahim. Ana musuhe teko ning kene mesti ya krasa musuhku iki nggih ta angger wong ya ngono masih aku ya ngono ana wong sing gak cocok tekone mesti ya sak khusuk-khusuke krasa musuhku iki melengak rene wayah salam senajan iki musuhe wong sing gak cocok ora oleh mbok ganti. Saking mangkel ku iki musuh titenono kowe melengak asu. Ora oleh dosa. Artine napa? Mangkel gak mangkel melengak rene kudu assalamu alaikum. Iki amal soleh. Ndongakno sing tengen, ndongakno sing kiwa, rukun karo sing tengen, rukun karo sing kiwa. Amal soleh. Mulane kula sering pengajian beda coblosan gak popo, beda pilihan rapopo, sing penting tetap rukun. Amin Allahumma. NU diurus, muslimati diurus, fatayat diurus, ojo sampai mati, istiqomah sampai kiamat. Alhamdulillah. Amal soleh. Ketoke kok dhuwur yo. Sampun nandan, pireng geng mriki mboten nandane? Oh, lek krungu ya dijawab sik. Lek ora krungu gak jawab rampopo, soalnya ora krungu. Nek krungu ya jawabke. Krungu to mboten? Mboten. Ya lamat-lamat iki, ya separo jawab separo ora. Dijawab jawab riyen. Sik betah to niki? Ya wis, enten nyandanke diluk. Allahumma shalli ala Muhammad. Eh, tukang di turun sidik niki barengin dungo. Bon, terakhir. Beramal soleh, dawuh Gusti Allah, nopo wong sing watawasau bil haq. Wong sing saling mengingatkan terhadap perkara sing bener. Alhamdulillah. Mulane Mbah Yai saking NU wau nggih wasiat. Wasiat takwa. Ngajak apik, ngajak wedi teng Allah, menghindari sesuatu sing gak apik, nggih to? Duit-duit sing gak bener berarti intine ngelingno terhadap perkara sing apik. Niki perintah agama. Karo keluarga, karo bojo yang ngoten bu, bapak ae kok salah, yo telingno wong-wong iku salah kudune dikandani kok. Nggih mboten. Pak, sing alus. Kok sampean ngene to, Pak? Kleru. Pak, mergawemu kok ngene to, Pak? Kleru. Lah aku nek kleru mergawe apa lho? Sampean ngene kok mergawene gak halal. Sing apik. Ojo kalau langsung mengkerik, Pak, timbang kowe pergawe nang ngono njaluk pegat. Pegat saiki aku ora dadi bojone merantek. Delok. Oh, kongku ngene cek payu iki. Ora oleh. Carane ngajak nang apik tapi kudu apik. Mulane wong sakniki salah paham. Aliran Islam keras-keras kenceng-kenceng isine mukur muring-muring tok. Salah.
Ngerubah kemungkaran itu tidak boleh dengan kemungkaran. Ngerubah kemungkaran carane kudu sing makruf nganggo cara sing apik. Wong pidato mawon karepe ngoten lek sing paling penak niku ya alus, kalem, ya humor. Keras, terlalu kasar, ngoten jane nggih mboten apik. Wong dakwah niku ngajak kudu alus kaya Kanjeng Nabi. Yo, apa meneh tambah sing gawa pentung ngepruki wong ngalor ngidul. Iku mboten dakwah, orang ngajak apik tapi golek perkara. Hati-hati. Bu. Bu. Kira-kira ngeten iki kula ndek wae mulai sambutan Mbah Yai. Heh, sapa-sapa sing gelem nampa dhuwit sing ora apik, titenono, mangkel napa mboten? Mangkel mesti, tapi mlane Mbah Yai carane alus. Alus, kalem. Ha kula ya rada alus. Mergo ngerubah keelekan niku mboten nganggo cara kasar, ndak boleh. Niki wonten cerita, namanipun Habib Salim As-Satiri, sesepuh ulama Yaman sing nembe kapundhut niki. Pakleipun Habib Umar Al-Hafidz niku ditangkleti wong, kiyaine sepuh sak Yaman niku guru-gurune Mbah Maimun Zubair. Bib, ande kata sampean roh wong maksiat, bib. Roh wong sing gak do sembayang, bib. Roh wong sing senengane gak cocok karo agama, bib. Sampean carane piye? Habib Salim As-Satiri niku jawab, ya mok tak parani wonge, tak kandani, tak gandeng, terus tak jak nang masjid. Lho mok ngono tok. Mboten jenengan dalili, bib, gak. Lek aku dalili wong sing model ngono, padha wae karo ngajak apik tapi nganggo cara sing elek. Iku padha kaya sing dicontoh Wali Songo jaman biyen, Bu. Wali Songo iku sing diadepi wong Jawa, Hindu, Buddha, ora kenal agama, ora kenal Islam. Senengane gong, nggih napa mboten? Kabeh gong. Halah kanor yo ora ana gong paling yo lagek saiki iki. Wong biyen Jawa iki rata senengane gong, harum manis gulane Jawa angger nggon. Walang kekek menclok nang pager. Menclok maneh ning dhuwur citokmu. Angger Jawa iki. Wali Songo pinter. Ora muring-muring karo gong, ora ngarom-ngaromno gong, tambah melok gawe gong supaya ngenekno atine wong sing seneng gong. Ya buktine Sunan Bonang melok gawe gong jenenge Gong Bonang. Lek ditutuk nang ning nang gong nang ning nang gong syahadat ni. Dan gage dan bening no atine nuju marang sing moho agung. Dan gage dan bening no atine nuju marang sing moho agung. Gong Bonang ora kroso wong Tuban sing maune Hindu Buddha mlebu Islam mergo gonge Sunan Bonang. Nah, sampai waline terkenal Sunan Bonang padahal jenenge Arab Sayyid Mahdum Ibrahim. Ora ana wong sing roh yuk kepe jaroh ning di Bonang. Lha jenenge sapa to yo mbah semete anggen Bonang lak yo wis. Bonang nggih napa ten? Ora roh padahal jenenge Arab, ya asli keturunan Arab. Wong bapake Mbah Ampel, Mbah Ampel bapake Mbah Asmarakandi. Mbah Asmarakandi Jamaluddin Kabir niku turunan Arab kabeh. Jenenge ya Arab tapi gak terkenal Arab mergo saking pintere nyocok no keadaan. Wonge senengane gong, aku ndak wahno Islam yo nganggo gong. Nganggo dalil antemi watu karo wong Jawa kok. Apa nek wong Tuban senengane towak. Lho, biyen towak niku mboten elek. Towak elek niku guri-guri niku mawon. Apik. Wong towak niku biyen senjatane Wali Songo. Mergo napa? Kolonial masuk, Belanda masuk, penjajah masuk, Nippon masuk, Bojonegoro wis diusir, Rembang wis diusir, Tuban gak iso ngaleh-ngaleh londone. Apa ditembak wong Jawa gak ditembak, kono ditembak. Akhire diakal karo Sunan Bonang gawekno minuman sing beracun, mendem-mendeman. Tanggapno tayub kek igong, tawisno towak. Diombeni londone. Padha tele-tele mentem gelintir mati. Ombeni towak gelintir mati. Entak londone Tuban merdeka. Lah bareng towak ijek diombe wong Tuban dhewe. Salahe mung. Ah
asli ini alat niku nggo perjuangan mergo gak ndek alat londone menang dikei menuman mendem bar mendem dipateni lah bareng tua ejek kok diombe dhewe ayo mendem niku cara wa tawasobil hak tapi carane kudu hak alhamdulillah ngetan tenggene Sunan Derajat wonge senengane gong nganggo gong malih gonge sing kok mengkok teng museum sampai saat ini jek wonten mbah gambare singo angger ditutuk kaya kendang tak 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 tunggang kendang to tak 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 tunggang kendang to ono maknane iki rukun Islam nomor loro ndang gage ndang salato ndang gage ndang salato tak tak tunggang kendang to ndang gage ndang salato ndang gage ndang salato angger bar sahadat nang ning nanggung terus ndang gage ndang so mulane nek ziarah iki ndelok museum digonge Sunan Derajat tak tunggang kendang to ndang gage ndang so wae ora tau mlebu museum kok anggere jaroh men golek ganyong wae. Oke to nggih. Niki carane ngajak apik tapi nganggo cara sing wonge gak tersinggung, orangnya ndak mangkel tapi katut ibarate wong nawu golek iwak kenek iwake ora butek banyune. Nggih napa mboten? Iki pedomane masyaallah, kenek iwake ning tetep bening banyune, gak enek kisruh, gak enek perang, tapi dadi wong Islam sak menten kathahe. Alhamdulillah. Ayo, mulon. Demak Bintoro biyen glagah wangi. Glagah wangi urung ana Islam mulai kudus kabeh glagah wangi. Sultan Demak Bintoro ngedekno masjid pertama kesultanane dadi Kesultanan Demak. Niku pecahan glagah wangi. Sunan Kalijaga pentas nganggo wayang. Musike rebab. Masyaallah yo, wong sing maune gak kenal Islam gak gelem mlebu masjid teko ning masjid Demak Bintoro. Gonge Sunan Bonang ditata, gonge Sunan Derajat tata nggo gamelan. Nang ning nanggung nang ning nanggung. Murid-murid Sunan Bonang do maknani ndang gage ndang peningno atine nuju marang sing maha agung. Tak tak tundang gendang to, ndang gage ndang salato. Tak tak tundang gendang to, ndang gage ndang salato. Rebape Sunan Kalijaga. Iya. Lho ngene to? Dadi Islam kabeh ora kroso tanpa perang hanya di Indonesia. Liyane negara perang kabeh. Lho pintere wali songo. Allahumma shalli ala Muhammad. Wis campira iki wis ngono ae lah wis suwe-suwe pun karek sitok. Terakhir watawa sobis sober sing terakhir ayo dadi wong sing sabar ngelingno tangga-tanggane ngelingno keluarga-keluargane ayo dijak padha dadi wong sing sabar sabar ketoke gampang anggere wong ya roh dalile innallaha ma'as sabirin walah wena innallaha ma'as sabirin sesungguhnya Allah bersama orang-orang yang sabar iya ngomongnya gampang praktiknya ngelok nondas mungkin apa mboten aku lagi nate yuk nate dibantah kali bujuku lagi nate ngoten kon sabar sabar ojo emosinan mas sabar sabar yuk nonte lho kulak neh sabar nonte yang lho sabar nonte biye kulak neh uning toko akeh kentekan sabar kula artine dadi wong sing sabar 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 ana perkara sabar ana cobaan sabar ana musibah ngene nggih sabar mergo merjuangno agama sabar ngurip-ngurip Islam sabar karo tangga sabar karo kanca sabar karo bojo amin Allahumma amin wong lek sabar iki ketara karo tangga liwat serepet Allah yo badhe tindak pundi sabar e teng tekan padha sabar e rukun lha kok piyambakan nggih wong bapake pun ngedas renyah e sabar gitu
Lah mboten pinarak mboten, kula cepet-cepetan badhe blonjo kangge urunan padha jajan donat. Lah wonten muslimatan. Renyahe. Lah nek wong ora sabar isine ya tukaran tok. Tetanggane liwat serepet wong krik, setan liwat. Lah wong nanti setak-setakno. Lah sing dipengkriki kan malah mecicil mendelik, aku mbok do setan. Lah rumah sampe api-api o dhewe. Wong diapur mesa anakmu koyo grandong rumah lampir. Hujat kabeh mergo ora sabar. Nggih napa mboten? Masalah gak ndek dhuwit, masalah gak ndek apa-apa, sabar, lemu. Bojone ora ngira bingung mergo ndek bojo sabar. Nggih napa mboten? Kula ndek tangga yo, sabare ra ukur. Sing lanang kadang mergawe, kadang ora, kadang ndek dhuwit, kadang ora. Sing wedok sabare ra ukur kok. Mulih mergawe ora leh dhuwit, sing wedok gak apa-apa, Mas, ora usah susah. Lah kena apa wong ora ndek dhuwit kok gak susah? Aku ijek iso golek utangan. Pinter e. Ora apa-apa to utang iku ora elek kok. Sing elek iki niat utang ora gelem nyaur. Lah nek utang niat nyaur ya ora apa-apa. Sing penting lek ditagih aja insyaallah ae. Kadang ora kok utang njur wayahe nagih, wayahe nyaur gak nyaur diparani insyaallah sesuk yo. Sesuk diparani neh. Insyaallah sesuk yo. Parani neh. Insyaallah sesuk yo. Entek insyaallah lha kuwi salah. Saya tampi nggih, ayo dadi wong sing sabar. Amin Allahumma. Selama hidup di dalam dunia takkan lepas dari ujian. Lenyap yang satu, datang yang lainnya. Begitulah tiada putusnya. Jane iki cara suarane gak entekno ya rada memper marang tuwa yo. Kula iki patang wulan ning swara entek gak mari-mari. Selama hidup di dalam dunia takkan lepas dari musibah. Hilang yang satu, datang yang lainnya. Begitulah tiada habisnya. Hilang sitoke ganti masalah liyane. Hilang mlorone ganti loro liyane. Nggih napa mboten? Ya Allah yo katisen aku bar picit mari. Lah kok udunen? Lha nggih napa mboten? Udun disuwukno mari ya Allah yo untuku aboh gondongen. Iki musibah, penyakit bergantian, tapi tetap sabar, aja ngersula mergo kabeh sing gawe Gusti Allah. Wes, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dungane Mbah Yai, pon aja buyar sik dungane Mbah Yai.